Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bocah-bocah, saged pinanggih malih kalian busul. Injing menika busul badhe nyampaiaken basa Jawa, nggih. Nah, saderenge kita sinau bareng-bareng ndonga riyin nggih. Tawasul nggih. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwaji wa dzurriyyati wa ahli baiti ajmain, summa ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, summa ila hadrati Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari, summa ila muassasah ta'limiyah Kebonsari wa sadatina wa talamidina wa walidina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Aku dilajengaken selawat naria. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salaman taman ala sayyidina Muhammadin illadzi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil qurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu biraibu wa khusnul khawatimi wa yustashal ghamamu bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim wa nafasim bi'atati kulli ma'lumin lak. Kita ndonga awal belajar nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma waj'alni min ibadika sholihin. Amin ya rabbal alamin. Bocah-bocah wonten injing menika Bu Guru badhe nyampaiaken basa Jawa wulangan 3 nggih, tugasku saben dina nggih, sing badhe disampaiaken tugasku saben dina. Nah, kadene mengamati, mengenal, memahami dan mengidentifikasi teks laporan sederhana tentang alam sekitar, hewan dan tumbuhan serta jumlahnya serta secara lisan dan tulis. Pun diwaos piyambak nggih. Pun sakniki tugasku saben dina. Nah, bocah-bocah nggih. Nah, saben dina ya. Setiap menungso niku nggadah tugase dhewe-dhewe. Nah, tugas saben dina sing dilakoni nggih niku yen esuk ya. Nah, nggih saben wong mesti duwe tugas dhewe-dhewe. Nah, niku coba dipirsani wonten gambar niki. Nah, niki yen wayah esuk niku tanda-tandane ana pitik kluruk, terus manuk padha muni. Lek basa Indonesia napa? Berkicung, nggih. Wonten sing budal sekolah, terus wonten sing napa? Wonten sing berangkat nok sawah, Pak Tani, nggih. Wonten sing budal nok pabrik, si wonten sing budal
dateng kantor. Nah niku kegiatane wong-wong saben isu. Dados yen isu niku kabeh wong padha aktivitas dhewe-dhewe. Sing pelajar budal sekolah, sing bakul budal menyang pasar. Nah, sing pak tani budal menyang sawah. Nah, sing pegawai budal menyang kantor. Sing pak guru, bu guru budal menyang sekolah. Nah, iku mau dilakoni setiap menungso. Nah, saat niki lekne sampean iku sebagai murid, sampean uga duwe tugas nggih, saben dinane tugasmu nopo nggih. Nah, mangken nggih sampean saged njelasake tugas sing kok lakoni saben dina niku nopo. Niku yen wayah isu niku nopo, yen wayahe mulai sekolah nopo, yen wayahe sore nopo, niku kudu di napa, kudu di rancang, kudu di jadwal. Nah, mula saka niku nggih mangken tugase nggih bocah-bocah kudu saged nyebutake tugas isu, tugas awan, tugas sore. Nah, coba saniki dipersani niki. Wonten slide niki. Nggih. Niki. Tugasku saben dino. Nah, niki wonten waosan mangkin sing kudu difahami bocah-bocah. Sakmarine mirengake bu guru niki mangkin kali bu guru diwaos nih, terus bocah-bocah saged mirengake, sakmantune dimirengake, difahami isi waosan niki. Nah, sakmantune ngoten, bocah-bocah saged njawab pitakon-pitakon wonten tugas. Nggih? Dados sampean nek badhe ngerjani tugas ojo lali ndelok video. Nggih. Nggih. Pun saniki kula waosaken nggih, dina Minggu. Keluargane Pak Wibowo pancen guyub rukun. Saben dina tandang gawe manut tugase dewi-dewi. Kabeh duwe tanggung jawab. Ora lali uga tulung tinulung. Dino Minggu Pak Wibowo lan keluarga resik-resik omah lan pekarangan. Pak Wibowo ngresiki latar. Nggih. Tanduran sing ngrembuyung dipaprasi disudo pang-pangi. Bimo ngrewangi bapake godhong lan pang sing marat-marit diklumpukne banjur dibuang menyang pawuhan. Nah, Bu Dewi nyaponi jogan ora lali ngelapi kaca jendela, kaca jendela. Rini kebagian ngepel kabeh tandang gawe kanti temen. Ora ana sing ngresula. Dadi niki saben uwong duwe tugas dhewe-dhewe lek menurut waosan niki. Nah, coba dipirsani tulisan-tulisan sing soklat nggih, sing kalih busul ditulis gawe tulisan miring nggih, niku duweni teges. Mula sampean kudu semerep nopo artine niku, tegese nopo. Ayo. Coba sakniki tak terangne. Nggih. Iki jenenge kawruh sapala, nggih. Nah, ngrem
Rembuyung. Rembuyung niku napa? Rembuyung niku akeh godhonge. Iku jenenge rembuyung. Nggih? Nah, disuda, disuda iku dikurangi. Nggih? Dikurangi. Lek dipaprasi ku diketok tapi ora kabeh ya, dilongi, diketok titik-titik iku jenenge dipaprasi. Pang, pang iku carang ya. Pange, carange. Dadi uwit niku wonten carange. Dadi sing ngepang-ngepang-ngepang ku jenenge carang, nggih. Pawuhan, pawuhan iku papan kanggo buang larahan. Nah, lek wong desa ya niku lek buang larahan niku wonten napa nggih jenenge juglangan nggih. Lemah niku di keduk terus mantun ngoten sampai dibuang wonten kedukan niku. Nah, samarine mbok nggih ditutupi malih. Niku jenenge pawuhan. Lek wong kota mboten wonten pawuhan niku, sing ana tempat sampah, nggih. Nggih. Lek wong kota ya lek pawuhan niku tempat sampah. Nah, jogan. Jogan niku napa? Jogan iku resek, nggih, sampah. Jambrahe omah. Jadi jogan iku nggih latar sing di sekitar omahe niku jenenge jogan nggih jambrahe omah. Nah lek ngelapi niku napa? Ngelapi ku nyerbeti. Terus temen, temen niku tenanan nggih, tenanan utawa temen nggih. Lek ngersula iku sambat. Nah, dados kata-kata ukara-ukara niki sing duweni teges niki nggih. Coba difahami supaya sampean paham napa sing dimaksud waosan sing di waosne busul wau nggih. Nggih. Mungkin pembelajaran busul basa Jawa nggih kula akhiri mugi-mugi bocah-bocah paham nggih. Mungkin yang kurang paham nggih saged BA ke busul nggih tanglet nggih. Nggih. Monggo kita tutupi kelawan waosan hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin nggih. Pelajaran basa Jawa injing menika mugi-mugi bermanfaat. Monggo kita sareng-sareng donga nggih akhir belajar nggih. Sikape sing sae. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu s-salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahi tawakkaltu ala Allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim walhamdulillahi rabbil alamin. Nggih, alhamdulillah nggih. Sampai panggil malih tetap jaga kesehatan nggih. Nah kula akhiri assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.